kaya ning kutho. Akeh bedoke. Panas sih, San. Matu mana? Tuan, opo kae? Opo kae? Apa kan? Dulu ya manu kae. Dulu ya. Ojo, kok nang mbok goleki piye? Pesane. Yo. Lah anak apa ora anak. Delok ya, singgrek. Lek sono. Yo. Ini akeh. Ayo wone kok. Ojo, ayo wone caket iku. Base kok. Mbok ora iso mlaku ae wis mlaku. Delok anak susah ndak kono kuwi. Menak. Siapa kae? Kita urusan rapa beropi. Kaget yuk. Ayo. Cepet. Apa naon? Ngapain kan? Itu. Kaget sih. Jantungan, kok nek jantung ucul mah diganti jantung apa? Jantung pisang. Gundul-gundul pacucu gembelengan, nyenghi-nyenghi wakuku gembelengan, aku lempang sekane tadi salatar, aku Mama neng di ning sawah nyapa melu. Mestine papiku yo. Sawah. Gaya tan desa nyeluk papi biasane Pak Mbok no ya to? Iya. Oh ya sak serku nyeluk papi mami. Terus ayo aku melok delok sawah kok piye? Gak seneni papimu nak gosong. Papi yo apa Pak no? Penting duwe ayah. Ayo. Bentar. Panas, panas. Ayo, ngebok. Panas. Boleh aku nanya papiku aku yo. Enggak boleh. Ya wis nak no. Misal Denis balik lah. Boleh apa? Kanca lasdal. Denis,